nyadran tening budi seswanto pokoke kampung iki kudu ana wahwahan urip kudu realistis ujare Pak Desarto Neng cakruk perondan ronda malam setu kampung micin entuk jatah wengi kuwi Sang Sabar, Marno, Dik Sugeng lan Ratna mung padha ngrungokake ujare Pak Desarto. Isih durung mudeng tumrap apa sing dikarepakake owah-owahan kuwi. Maksude pripun to, Desarto? Pitakone Ratna, anggota perundan sing umure klebu 6 dewi ngene lho saiki kira wis jaman modern urip mono kudu landhesan kasunyatan sing kira-kira wis ora laras karo lakune jaman becik yo kudu ditinggalake pak desarto nerangake karo ngetokake kresek wadah mbako lintingan sing dadi kemarmane Terus sambung rapete kangge kampung Mijen iki nopo, De? Pitakoni Marno nyambung apa sing ditakokake Ratna marang takdi sarta. Lah sambung rapathe karo kegiatan ing kampung iki. Sesuk sasi ngarep iki nyadranan to. Saben-saben ruwah kok ndadak ngambeng nyegokure nggong karo gawe ketan kolak. Ora wurung warga lan kumpulan kampung ngetokake ora gegak. Iki apa ora jenenge ceceh dhuwit? tukang karo kang sabar sing kawit mau mung klepas klebus udut banjur melu nimbrung omong Lah niku pon ajeg dadi kediatane warga kampung Cidik jadi... nggih niku pon diputuske teng kumpulan kampung awit niku pon dados ada tradisi warga mit Yen Hai ja bakulalo niku pun wiwit zaman simba-simba Hai kandane kang sabar nyambung gunde mekon cokon corunho -cok iya aku ngerti ning opo ada tradisi sing kaya ngonunu kuwi mau ora bisa diowahi kepara yen mboros-mboroosi rakyyo perlu dilangi toh Wang sulani Pak Desarto saja Wicaksono. Lah kok wingi nalikane parepatan kempalan kampung niko jenengan boten usul di wong sedoyo warga niku gadai hak ngedalakan pemanggi penyauti sugeng setengah-setengah lagi podo umiat ngerembuk bab nyadranan katon Bapak Wiro sepir sawaneh pini sepuh ing kampung micin liwat nitih sepedo panjenengane banjur diaturin mandek diambir lenggah lengga eee oh, sukeng tomba saking tindak pundi Bapak Wiro sukeng tomba saking tindak pundi Bapak Wiro sugeng uh, sukeng tomba Saking tindak pundi Mbah Pawira? Uluk salame kancok-kancor ronda sajak nyoro bareng. Iki mau wong kelayang-layang nang gune jiran. Padha gilera ronda ta iki? Nggih Mbah. Niki nembe ngempal ning dereng komplit. Dereng ngubeng jimpiti. Mangkene pun anggotane komplit lajeng bidal njimpiti. Langsulane Pak Desarto. Uh, lagi padha rembok apa iki mau? Petakone Mbah Pawira sawisi lungguh prayoga ing antaraning warga perundan Kang Cejagongan. Anu Mbah bab nyadranan. Pak Desarto niku nggadahi pamanggih sanes. leluhur e marno Eh uh, lha kena piye Yen panemune becik ya apik-apik wae padha disarujuki Awi jeneng nyadranan niku ngirim donga marang leluhur awa e dhewe ngarani kanthi tembung rewan Amarga diadani ana ing Sasi Jawa ruwah Kanding ngadani ruwan kita banjur ngirim donga para leluhur kita nang kuburan. Kanding nyuwun marang Pangeran muke moga dosa kalupatane para leluhur kita, kalebu wong tua kita sing wis ndhisiki, siwan Gusti Allah padha tiapura ditompak amal kabecikane. Keporo antuk papan kang luwih mulya tinimbang ana ing alam donya. Lah niki lho sanget, Mbah. Cetol niku ada tradisi sing sae. Sing pantes gitu uri-uri. Cucu ora kagak sithik ora mboten napa-napa. Kalih malih saged ngetingalaken raos guyub rukuné warga kampung. Tambah guna mekang sabar nanduki panjelen rehembah Pak jagongan iku sikek Nalika kentong ditutup lan podo suang-suangan mubeng kampung kalebu Pak Desarto Dino minggu esok Nalika Pak Desarto lagi nyapu latar omah Kang Jembrung ditekani Sarwi Kang Sajak Kesusu Sarwi Mono babagio juru kunci makam Sartong lereni angkune nyapu banjur marani bocah wadon iku. Ono oh, apa, Nduk? Pitakone Pak Desarto sawise sarwi mudun saka sepeda. Namung badhe laporan, Dik. Kuburane Mbah Wiji simbahe jenengan jemblong. niko kadose ra dilebet, Cek. Oh ya. Mbeku aku tak mrono. Tak nyawiskke pacul dhisik ya. Nggih, <tuh> Dik. Ngaten mawon nggih. Kula lajeng badhe nyuwun pamit. Kun sarwi karo celuluk pamit. Sawise ngrampongake anggone resik omah, badhe sarta enggal nyeliki kubure suwargi biyung lan bapake. Bener. lemah kuburan biungnge sing turung genep setaune kue jemblong dheweke banjur kelingan nalikane bao Bunge isih urip saben sasi ruwang ini Kiyi ajek nyekar kanggo ngaturake panuwun menut kandani ba Bunge jare kanggo uri uri adat tradisi Jawa nalake rasa tuhu marang ada tradisine para leluhur. Ganti saiki, Pak desa sarto kudu ngenteni apa kang nate ditindakake bapa lan piyunge. Pranyata apa kang dingendhikake Mbah Pawira Sepir lan kanca-kanca perondhan ana beneri. eling menawa mbuh sesuk kapan dheweke uga bakal mati bakal dikubur ana papan iki ageg-age pacol banjur diangkat lemah ing pinggir kuburan dikeduk kanggo ngrugi kuburané biyungé sing jemblong minggu ngarep dheweke bakal bali maneh ing papan kene nyekar bapa biyung lan leluhure bareng karo warga Kampung wijen Melunyadran Kapedtik saka Majalah Mentau edisi setunggal taun kalih ebu